Niku saking semangate. Pak Santo niku. Mboten gedruke sing terusan, panggungnya kurang bakong. Oh, lah ya Pak Santo. Biasanya pun panggungnya semen langsung menika. Lah kok niki nganggo kayu-kayu ngoten niku. Mugi-mugi ngaten Mbak Tati, Mbak Elisa. Harapannya tentu kawula muda menika tansah guyub. Ya, langkung-langkung menika wonten ing Idul Fitri, monggo sareng-sareng nyengkuyung pasederekan. Agamanipun napa mboten masalah, gitu. Kula Katolik, panjenengan Islam, wonten sing Kristen, jane ono sing agama barang jane. Wis pokoke rukun. Ning mergo ning Indonesia kudu ono tulisane KTP. Agamane apa ngoten. Biar aman. Nggih. Gitu. Lah mila monggo-monggo nek arep sekolah wis pun teng pangudluhur niku. Wis. Ya mantap nggih. Mereka nggih kathah sekolah, murid oke-oke. Pangudluhur mboten sah oke-oke. Sing penting duwite oke. Gitu. Kula wae dicunguni pirsa budher kula. Pripun? Ya arep 50 tahun. Nggih. Kuwi sing nanggap pira nek ngono ki. Wis sithik aku. Sithik nggih. Sithik. Kira-kira? Tak tekem ngene wis cukup aku. Makane enten sing budher kula badhe cecolo pun pokoke diyani ngoten mawon. Ingkang pundi to? Oh tamburi niku, datudut niku. Oh, nggih. Nggih, mangke siap katuran Datudut, pinarak nggih. pepanggen. Tahun ngajeng kok menawi. Oh, pokoknya bab niku urusan guri, sing penting pentas. Nggih. Kula Bapak Ibu kadang sedaya monggo ingkang kagungan putra-putra mboten sah kudu putra sing apik-apik. Sing elek kurang ajar kula tamani. Lho niku lho bentene SMK PL. Nek apik kula wis biasa. Nggih. Nek arep cah kurang ajar kula niku seneng. Malah seneng nggih. Nggih. Sebabe Yo cak gelut. sisan le jangdeng niku nggih Bruder. STM yo kudu SPM padake. Monggo sing rumangsa kangelan didik putra-putra, putri daftarke ten mriki. Terus buka niki, terus kula buka ning tekan Mei lho niki. Nggih. Nek ra lek daftar tutup. Gitu. Tekan Mei. Ora kena dodoki jenengan. Nggih. Gitu. Nek sekolah bayare pripun ora usah dipikir. Rasah kok pikir Gary. Wong kula nanggap niki ora mikir bayaran kula. Dipikir bendaharane niki kok. Lah ya bener kok ya. Nah, monggo. Kakung saged, putri saged arep jurusan arsitektur wonten mesin wonten bagian ngrusaki motor nggih wonten. Terus ditandani. Oh, tak kira perusahaan. Bagian bangun-bangun mebel nggih. Mebel. Bangun omah? Oh saged, omah-omah nek kula mboten parah. Ora kalau maksudnya om gedung. Pun monggo kita guyub pangudiluhur menawa kagem masyarakat, sekolahipun masyarakat. Ya, nggih. Jenengan saged nyekolahake monggo babakan mbayari pokoke wis pangudiluhur wis ora hitung-hitungan. Nek iso ya akeh lah. Sithik pun biasa. Nggih. Kolo-kolo akeh. Ngarepe iki ayem terus, ini yang burine dadi ngene meneh. Kita semangat kok. Mugi-mugi kadang-kadang sedaya lancar, sehat sedaya menika mungkin kondur nggih sehat. Amin. Soale jare mriki niki ya rada-rada pripun nggone wonten. Oh gitu. Uka ngoten. Kok rada meden-medeni to Bruder. Aku ditempatkan di sini. Mboten kuwatir, wonten Romo pun diberkati. Oh nggih. Amin. Pokoke sedaya wonten Pak Santo niku pun kira enten mambu menyan to niki. Wah, nggih niki pun pun wayah metu niki. Saya metu napa? Pun nanti mau ndak malah rusak. Nyanyi dulu Bruder. Kalau belum menyanyi enggak boleh turun. Nyanyi mau apa mboten siap. Gitar pun bisa ini diiringi gamelan. Oh, lah kejawen apa? Kula nderek putra-putra mawon mangke. Oh, nggih. Sekalian putra-putra berarti nggih. Oh, nggih, putra-putra berarti sekalian naik ya, Angel dan kawan-kawan. Monggo Mbak Angel. Iya, sekalian ini kita tunjukkan. Mbak Angel menika kelas kalih otomotif. Nggih. Iki 6 BPKL ditarik ulang. Sekolah punya hajat, pulang. Itu. Mbak Angel itu yang anu toh? Mbak Angel itu pembalap itu. Pembalap itu. Oh, putri ning pembalap. Mana ini temannya? Mbak Angel mungkin Dodok. Ya, ini dia. Putri-putri SMK Pangudiluhur Muntilan. Putra-putra putri SMK. Biasanya balap motor nih